Jamu-jamu kayak wong bocah dagang jamu kesasar dalan. Ayang ki. Anak pantes kan di pedesaan ning blok-sok ning gang-gang kenapa dagang jamu ning alas-alas. Lantas terus pripun kini Kang? Aja bocah kesasar dagang jamu. Yang gila kemaning jaga. Enaknya mati bulati kini Kang. Ayo sumber suara wong dagang jamu tekane sing ndi. Sak depan. Ayo dioyak dibulati. Ayo dong, bulati dong. jamu mas Anak beli ye. Laka Kang. Laka. Anak beli laka. kebayang duduk kenang ganteng kelingan duduk saking kasepe punten tapi kasih sayang sampean punten mas sing gawe mamaku sun mabok pangayang kulane andon dagang jamu kaya orang gampang nemoni zaman kinok denok lanang sejati nok deno saling penganger sayang karo janji jujur setia welas asih kanggo angayi sing ana ning Taiwan opali sing ana ning Korea wabil khusus kanggo mamaku sareng ibuku nun podikit Mimi Lola wong jengkok Mimi Lola punten ya mas ibarat dewa wong kangen dewa angus mangarang bagus ning rupa ora lok gawe lelarang iya toh sing bener sampeyan Bu aduh biang ibarat dewa opali dewa angus mangarang bagus ning rupa ora lok gawe lelarang angadanu kabeh memuji mamaku jengkok kabeh ngagumi pancen wong kangen sing dadi rebutan kaya ora gampang nemoni zaman kian lanang sejati nok iren saling percaya karo janji nok iren jujur setia welas asih kanggo sapa sih kanggo Bapak Kapten Loransa Aa Danu sing di Korea ya Yunia Majalengka kangge mamaku jengkok serang mimiku ora ketinggalan kanggo ngormati Mimia Sopi sing ana ning Taiwan sapa sayang Bos Banyu Biru Wong Sumber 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 Bos Banyu Biru ibarat dewa aku dewa angus mangarang bagus ning rupa ora lok gawe lelarang kanggo bos pom bensin Jimpra
Bos AJM, bos AJM kesel. Aduh biar.